ana wujuding nom-noman munggah ning kayuwangan gawe geger gawe rame. Iki sapa iki? Ana wong sandhane teng glebyar ulun dewa. Lho, kowe dewa? Iya. Sapa? Bathara Indra. Lah yen pancen kowe dewa aku tak takon bapakku sapa, ibuku sapa? Lho, lah kita kuwi saka ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Ulun mboyang ngerti. Kowe ora ngerti? Ulun mboyang ngerti. Aja tosi kowe. Wangun kowe dadi dewaning para Jawa ta ayo. Aku ora nrimake tantrimane kita. Ayo, gage, kowe apa aku sing tekaning pati Bathara Guru? Kowe nibake apa? Guntur geni, guntur angin. Teko mboya temomo kelawan jeneng kita wis anggen. Kita kuwi apa lan kita kuwi sapa lah kok dadi madal saka pusaka ulun. Ora sangkan gunem tanpa guna. Ayo suntakan pusakamu iso gawe babak plite wis anggen. Aku meguru karo kowe Bathara Guru. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Awerken sang warudayong, Pak Pong, Buk Bolong, kali cedhe sapa sing gawe? Prapi iki? Sawetawis Kakang Narada prisa. Bilih wonten ing madyaning pasiwakan Bali Martya Kunda. Ingkang rayipun Manikmaya miji dhateng wiswanipun Bathara Brama. Didi kelenggan sak mangke Brama sampun kepareng sowan Kakang Narada. Ah inggih. Tumuntun ngatimbalono menapa wigatosipun dene Bathara Brama kapiji ngabiyantara ngersa paduka di pramesti Bathara Guru. Ing ngarok sithik pangdalutan dya midhangetaken ingkang tetela Adi Manikmaya. Kakang Rodo lenggang ing langkung prayogi. Kawula nonton sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang ngarok sithik pangdalutan. Brama wonten timbalan ing dawuh bukulun. Mesthi wae kaget kang dadi atinira. Sira ulun biji mangarsa muning arsa ulun Bathara Brama. Persasat sinambring gelap lepat alor sing manahipun ingkang putra ing swarga tahono. Nampi timbalanipun paduka iwang bikulun pramesti Bathara Guru. Keparenga ingkang putra cemadhong dawuh timbalan paduka iwang pramesti Bathara Guru. Ngertiya. Lamun dina samengko jroning ulun nglumpulake sanggyaning para Jawata, para Hapsara, Hapsari sayekti ana pirembugan. Nggone ulun kepingin darbe wujuding widodari ingkang samengko ulah jejogetan nglipur kelawan penggalih ulun. Mongko ngertiya. Lamun piranganing widodari ingkang bakal ulun dapuk minangka dadi widodari ulah jejogetan mau tanulika coba mung atmaja kita ya kuwi Sidarsanala. Lha apa to sababe dene jeneng kita ulun timbali mangarsama ana ing ngarsa ulun ngertiya. Lamun ana syarat srana ingkang kudu linakonan dening sawijining widodari ingkang wis ulun tuding minangka dadi ganeping widodari ingkang ulah beksa. Bukulun keparenga paring dawuh ingkang tetela. Menggah menapa to ingkang dados syarat srananipun ingkang putra pun Bathara Brama sak mangke badhe kepareng. Dangu dateng anak kula pun Darsanala Bathara Brama wonten timbalan ing dawuh. Syarat srana ing menangka dadi widodari ingkang ulah beksa mau. Siji, widodari mau mboya kena winengku dening kakung. Dene angka loro, widodari mau mboya kena kagungan putra. Mula Brama, kita ulun timbali ana ngarsa ulun iki sayekti kita bakal ulun dawuhi supaya ngendikake dawuh ulun nglawan atmaja kita Darsanala yen to wiwit dina samengko Darsanala kapatah minangka dadi widodari ingkang ulah beksa wondene syarat srana mau
kudu dinakonan dening wayah ulun Dresanala, kudu pisah kelawan Janaka lan aja nganti putra ingkang babar utawa kakandhut dening si Dresanala mau weruh kelawan Padang Hawa Bathara Brama. Ah, merken sang Warudayang, Pak Pong, Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Nuwun sewu, Dik. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut dateng ngandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung kula nuwun mampunten. Semu kaget raos sing manahipun ing Roko Sidik Patal-tal bilih paduka badhe paring dawuh babakan anggen paduka badhe kagungan satunggiling para widodari ingkang olah beksa menika kala wau kula nuwun mampunten mboten rembak wonten madyaning bale marti kundha manik ewadene dumadakan wonten ya sing pangandika paduka ing kados mekaten menika ing ngangka kalih mboten nama mokal menawi Bathara Brama inggih Bathara Budawaka tumunten mboten saged munjuk atur krana kula nuwun mampunten lho Dresanala wayah paduka majanipun Bathara Brama menika sampun minengku dening pun Arjuna mongko syarat crana kedah dipun pisahaken. Ah, nyuwun mawonten di menika lajeng pranatan pundi ngatasipun panjenengan menika diwaning para dewa. Ingkang sekawit mangestoni dhateng Dresanala langenipun dawuh karenipun permadi lah kok samangke panjenengan paring dawuh kedah dipun pisahaken menika kula mawonten. Menawi pakartenipun Jawata kados mekaten menika ah ngembet dhateng kawontenanipun jagat tan wurung mangke jagat kathah. Para tetiyang angkara murka tumindakipun awit nulat dhateng menapa sampun paduka ngendikaken. Kakang Rada, punawi. Kula nyuwun mampunten menika perkawis kula. Kakang Rada sampun ngantos tumut-tumut perkawis menika. Kula suwun kanthi sanget Kakang Rada menika kendel. Ah, kendel das pundi? Nyuwun mampunten lho. Kula menika kami tuwaning kayiwangan pujangganing kayangan. Pakaryanipun ingkang Roko Sidik Patal-tal menika njejegaken barang ingkang bingkong, benerakan barang ingkang luput. Mesthinipun Adi Prawesi Bathara Guru menika ndodha ing kalepatan bilih mawon sampun paduka tindakan menika lepat. Kula ingkang wajib ngleresaken nanging apa semanten menawi malah kula kadhawuhan kendel lajeng ginanipun menapa kula mapan wonten ing kayiwangan. Mraya Adi Guru sampun mboten nampi aturipun Kang Sidik Patal-tal. Bebasan wegah napa marah nampik pitutur becik. Ah nyuwun pamunten kula tak mboten mapan wonten kayangan kemawon. Bromo wonten timbalan. Ora susah kita netesake waspa ana ing ngarsa ulun sebab ulun ora bakal darbi rasa welas kelawan jeneng kita apa ing dadi sabda ulun iki beparibasan kaya Wikresna tumameng dlancang tan kena lumebek kudu lumaku lan kudu bisa kaleksanen. Aduh Bu Ulun lajeng kados pun yangen kula badhe ndhawuhaken pangandika paduka dhateng wayah paduka inggih anak kula pun Dresanala. Nyatanipun samangke Dresanala menika sampun ngandhut punang jabang bayi udakawis sampun sapta candra kang lengang kito dinten samangke. Menawi ngantos kula mentala ndhawuhaken pangandika paduka ing mekaten menika kala wau dhateng anak kula pun Dresanala dosa menapa ing badhe kula sandhang. Dosa ndi lamun kita nyelaki kang dadi rembuking Bathara Guru. Dosa ndi lamun kita badal kelawan dawing manik moyo, mongko ulun iki kami tuaning kayiwangan, ulun iki nalindraning para dewa. Lamun kita ora keduga ndhawuhake timbalan ulun kelawan atmaja kita Dresanala. Aja takon dosa Bathara Brama, ulun copot kelungguhan kita minangka dadi dewa, malah yen perlu ulun sotake aja wujud menungsa lumrah kula nyuwun pamit ulun. Apa yang dadi paminto kita? Ulun wis ngudaneni, ulun wis minangkani. Ngaturaken manunggaling tanpa pepindhan, Bu Ulun ning mekaten lajeng kemarang paduka paring dawuh menapa? Dawuh nang lanat pojok kita Dewa Srani.
ora suwe maneh apa kang dadi panjangkaning atmaja ulun Dewasrani bakal kelakon nggone mengku garwa kelawan Dresanala. Ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan derekna ulun manjing jroning kadewatan. Monggo pukulan kula dherekaken. Dalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Lah kok dadi ora ngimpi apa-apa nampa dawuh timbalane Wang Pikulun Manikmaya ingkang mersasat abote kaya wong nyangga bumi. Nah yen to aku badal dawuh Wang Pikulun Bathara gurutan wurunga bakal dicopot lengganku minangka dadi dewaning para dewa. Nah yen to tak tindakake wong nyatane Dresanala kuwi anakku, kuwi kulit dagingku, kuwi getihku. Mongko wis gerbine entuk Sabta Candra itu nglunggane nggo dina samengku. Lah kok dadi aku kuwi bakal mentala misahake kelawan Janaka. Terus aku ki wong tuwa sing kepiye? Yen tak timbang-timbang, tak limbang-limbang. Tinimbangane aku ki langan kadewatanku. Luwung becik mbok menawa mengko Dresanala bisa nampa rembuke wong atuwane, ya mung kudu ngati-ati nggonku bakal matedhake timbalaning Sang Hyang Manikmu ya kelawan pajaku Dresanala. Nggih, Dresanala Arjuna. Paduka Rama Pukulun sasampunipun sowan ngersanipun Kanjeng Eyang Manikmaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya. Dresanala anakku wadon mung ayu tak tampa, ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan Rama Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa, ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Menapa ing dados wigatosipun dene paduka tinimbalan ngersanipun Wang Pikulun Manikmaya menawi dipun keparengaken ingkang putra Dresanala kepareng nyedhong timbalan paduka Rama Pukulun Dresanala. Ya ming babakan kayuwangan bae nggone nampa timbalaning Sang Hyang Manikmaya. Ora ana bab kula warga lan ora ana bab kang wigati mung tetepi kelawan darmaning kadiwatan ingkang kudu luwih tak sengkakake supaya katon saya kuncara kayawangan Suralaya. Mengkaten Rama Pukulun. Iya. Panjenengan boten dura. Ulun iki dewa, ora-orane ulun bakal matur dura kelawan jeneng para. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhen. Nanging dadosaken kagiyat raos sing manah kula dene paduka miji dhateng suwanipun ingkang putra kekalih. Setemen ingkang bakal tak ajak lan tak kanthi rembugan mau dudu kok anakku Dresanala nanging Arjuna. Liripun kados pundi? Wonten dawuh menapa Pukulun? Janaka, wonten timbalan. Ora jeneng panjenengan ulun kuwi duwe panyaka bawa kang ora becik kelawan sira kulub Arjuna. Kuwi babar pisan ora, nanging ngerti lamun sira kuwi satriyaning praja. Mongko satriyaning praja kuwi darbe kewajiban memayu hayuning negara lan memayu hayuning jagat tentrem lan orane negara utawa donya iki dumunung ana satriya, satriya ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu kaya jeneng sira kulub. Inggih. Mongko nggonmu katrem mapan ana ing kayiwangan iki wis sawetara wektu kawiwitan duk nalika kowe golek atining geni tumuli ulun paringi pusaka Brahma Warastra nganti ketemu kelawan anakku si Dresanala etungane wiwit nalika semono tekan seprene mbok menawa udakara wis luweh saka sak warsa. Mongko ngerti yo sira kuwi satriyaning praja negara Ngamarta kasatyan Madukara. Kuwi mbutuhake kelawan si Arjuna ingkang kudu netepi kelawan darmaning kasatriyan. Lah yen nganti sira kulub katrem gone mapan ana ing kayiwangan tumuli lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan. Apa ora jeneng embet kelawan asmaning Bathara Brahma
Sinengguh Bathara Brama kuwi ora iso mulang sarta ora iso ngelingake marang sira kulub Arjuna. Babakan darmaning kasatriyan ing kudu sira lakoni ana ing Janaloka, Janaka. Kocap kacarita. Eling-eling satra ingkang lantip panggraitane. Nadyan wis sinamun ing samudana pangandikaning Sang Hyang Pikulun Bathara Brama ing cipta Sang Arjuna datan graita parandene. Wis dungkap kersaning nenggih Sang Bathara Brama Sang Arjuna wau. Tanpa taliworo, kaya tinundung dening Sang Budhawaka klepat medhal saking kayemangan. Wangsul wonten ing Janaloka kagiyat Sang Dewi Dresana wau. Kaget raos sing manah kula. Dene Raden Janaka Pangeran Arjuna tumulini lare kayawangan swarga dahana sajak kogel kagelan penggalipun. Rama Pukulun wonten menapa? Sampun siningetaken wonten ing saklebeting penggali monggo kula aturi waloka kemawon dhateng kang putra pun Dresana. Kula aturi waloka dhateng kula. Dresana. Lelakon ingkang abot kudu disandang dening wong tuamu. Ya merga nggonku tinimbalan Sang Hyang Bathara Guru ingkang sayektine. Nggonku bakal waloka kalawan sira kulub Dresana nanging atiku ora tekan merga isih ana Janaka. Nalika semana aku tinimbalan ing Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Manikmaya kepengin duwe widodari ngulah beksa. Nglipur penggaling Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Lan anakku Dresana ingkang kapilih sarta katuding minangka dadi ganeping widodari ingkang ulah beksa nglipur penggaling Sang Hyang Manikmaya. Nanging syarate widodari mau kudu ora kena winengku dening kakung sarta ora kena nggerbini ngandhut sewijining jabang bayi. Monggo kowe wis kebacut pinilih dening Sang Hyang Manikmaya. Mula aku kadhawan dening Sang Hyang Bathara Guru kinan misake katresnanmu kelawan Janaka Dresana. Kaya wayah kulun Dresana lo. Inggih Pukulun kula ingkang sowan. Ana wigati apa? Dene jeneng kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mugi keparang ambabarana ingkang sejati. Paduka menika dewaning para dewa ingkang tinulat dening para Jawata miwah para titah ingkang sami gesang wonten ing Janaloka. Boten sae kedadosanipun menawi paduka paring pangandikan mongko menika boten nyata tekesipun. Paduka Hyang Pikulun Manikmaya teka paring pangandikan. Dura Sembada menika tumrap kula boten wonten saenipun krana badhe tinulat dening para kawula ingkang sami gesang wonten ing Janaloka. Ulun Dura Sembada babakan apa? Anggen paduka anuding dhateng ingkang wayah pun Dresana minangka dados jangkeping widodari ingkang ulah beksa. Keparenging galih kados pundi Pukulun? Dresana lo, sayekti apa kang dadi atur kita mau kepara nyata, ngerti yo? Lamun sejatine amung sinamuning samudana nggon ulun bakal gawe wujuding widodari ingkang ulah langen beksa mau sayekti mungkin arya samudana dening ingkang wigati sarta ingkang sejatine. Apa to sababe jeneng kita ulun pisake nggon kita brani kelawan si Arjuna? Sabab kita bakal winengku dening atmaja ulun ya kuwi Nalindra. Ing nuswa kambana ya kuwi Dewa Srani, mula kang sangka kuwi dina samengko ikhlasna Arjuna bali marang Martyapada. Kita bakal winengku dening atmaja ulun Dewa Srani Dresana plak kapidra datane kita. Durga, kula wonten maring adhawuh.
bareng ulun dawuh kok ya mengkono sajake dresana lomba ya kuat nampa kasunyatan tumuli ora eling Purwodo Sina reksanen Bathari Durga mangsa boronggon kita ngruwat kelawan jejabang yang wis kinandhut dening dresana lo istaken dawuh pungulun. Waduk Sina nanging bareng tak gendong lah kok dadi uwal saka gendongan. Dresana lho mos eling Kak Purwodo Sina. Mandya Bathari Durga dasar kepara nyata. Batu-batu, kowe ora basa karo aku. Ora ana gunane kowe tak basani. Jertuk sumbring perkara dumadine lakon kaya mengkene ya mung saka kowe. Apa dikira aku ora weruh? Gune Sang Hyang Manik Maya mentala misahake katresnanku kelawan Pangeran Arjuna. Iku mergo saka pokal gawemu. Nggonmu angojo-ojo iki lawan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Saengga ilang pematekaning kadewatan persasat kaya dene wujuding yaksa ingkang ngambek angkara budi candala. Ingkang mentala kalan sak padha-padha ya mergo dahar kelawan gunemamu Bathari Durga. Memper kowe wujuding yaksi ingkang ratoni para berkasaan memper kowe wujuding yaksi ingkang ratoni para jem setan priprayangan mula ora duwe rasa kamanungsan mbok pisahake uripku karo gegantilaning atiku Raden Janaka tumuli kowe arep merawasa karo jejabang kemapan ana ing kandhutanku aku ora bakal mentala tekan jaman piye wae aku ora bakal lila lelakon iki tumama ning dresana yen nganti ana apa-apa kowe ingkang tak tempuh Bathari Durga iblis lanat gugu karo dhewe kowe. Ojo maten muni gawar ngawur marek. Gunemamu ora patek kaya bedhes kono apa pategalan. Nggonku tumindak kaya mengene iki mergo bot-bote aku ki suwijining wong tuwa ditangisi karo anakku. Si dewa srani nggo kepengin jawab karo kowe. Batobat. Apa mbok pikir dewa srani kalah karo Janaka ya? Apa mbok pikir dewa srani kuwi kalah bagus karo Janaka, kalah sekti karo Janaka? Yen kowe iso mikir kowe iso ngulir budi dewa srani luwih kon moncer luwih kuncara tinimbang Janaka. Dasare dheweke iki nalendra muda. Torto ya bagusnya orang kalah karo Janaka lah kok tadi gunung mamu malah kaya ngono batu-batu kowe jelek urip kowe. Beting rasa kamanungsan Sang Pandya Bathari Durga. Nalika semanten Bramantya satemah mulasara Sang Dewi Dresanala denun salaken wani ketap-ketaping akasa kliyang-kliyang. Dawah kalenggak Sang Dewi Dresanala ambengok sorang nguwataken ponang jabang bayi. Kowe tiba. Tumuli kowe mbengok sora mergo kowe ngrasake lara. Nanging pambengokmu mau dadi jalaran lairing anakmu. Ha. Batobat, Tobat. Biyo. Lanang anak
kamu dersono nang ngemane ora bakal suwe nggone urip pengalam padang Dewa Srani. Dewa Srani dersono wis lairke rutinen Dewa Srani. Endah anake Janaka piye isih cilik wae baguse kaya ngono. Lah topet lah kok dadi ora gesek karo gerangane piye titite. Isih cilik kok wis obah-obah kaya ngono. Ora gesek karo gerangane topet. Ora bakal dawa urip ana ing alam madang. Sesok yang gede kan bakal bebeto. Bebrayaning si Dewa Srani karo si Dersono Luwung. Boyo kowe tak sirna ke dino iki sing gede pangapuramu yo Jabang Basi. Ismoyo, kula. Kita kuwi wis tuwa. Nanging kelakuan kita tanpa beda kaya anak-anak kita. Apa tumone ngatasi nyemplung kawah kok melumah? Gaya bebas. Iya, Ismoyo, kula wonten dawuh. Kita tanggap laman sasmita ulun, nggih? Ngerti yo. Lamun jejabang ingkang pinulasara dening Bathari Durga iki yekti bakal ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Mangsa boronggon kita bakal manuhake kelawan wong atuwane Sudarmani lan ibune. Wanti-wanti ulun. Sekita ing menika dadi seksi. Jejabang iki yekti dadi kekasih ulun, tegese iki dadi kelangenan ulun. Mula besok lamun diwasa yen ana bab kang ngane-ane itu meraping jejabang iki yakti kuwi saka panguwasa ulun Ismaya. Nggih. Mangsa borong ulun titip kelawan jeneng kita kepiye nggon kita bakal bisa gawe dewasa jejabang iki lan ulun titip lamun mengko wis bisa dewasa tumangkar budine tumangkar pamikire kene ana tetenger pusaka asma saka ulun ya kuwi Bambang Wisanggeni. Pak Bambang. Ora nganggo Pak Bambang. Bambang Wisanggeni. Ulun kundur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken sekar pandhita. Kelingan karo sing tuwa. Ning iso ora apa-apa. Mbok menawa pancen nelakone kudu ngene. Ndaraku siji iki nggone sugeng ana ing alam padang, sugeng ana ing Janaluka. Den monggo. Kula suwunaken dhateng panguwasaning dat sekampur pengdat mugi-mugi tanpa beda kados siraming tirta GG. Supados sampeyan enggal saged tumangkar penggalihipun. Iki sapa kok iki wong apa iki?
Nyuwun pangapunten, Den. Apun tanpa warni kula menika tiyang. Loh, tiyang? Nggih. Kok ora ana kabel e? Ha ning ora tiyang listrik. Weh lah iki calon dagelan apik iki. Udu tak sekolahke ning ngene sik ana. Tiyang kuwi apa tiyang niku wong? Loh, wong nggih. Lah iki papan apa kok kebak geni kaya ngene iki? Niki papan kawah Candra Dimuka. Nek carane sak niki menika neraka. Wah. Neraka? Nggih. Kok akeh wong bengok-bengok, empon-pon-pon mboten sanggagas wong bengok. Wah, mengke malah kedowo-dowo wektune. Jeng nek sedalu mawon. Lah aku sapa? Sampeyan dereng gadah nami. Loh, aku durung duwe jeneng dereng. Lah terus sapa sing bakal jenengi aku? Sing jenengi sampeyan kula. Awit kula sampun dipun paringi dawuh kalian Sang Hyang Padha Wenang, nggih Sang Ngasih Prana. Lah yen manyan kaya mengkono jenengku sapa sebutan kae Jagat Neksenana. Sampeyan kula caosi pusaka asma jumbungan ngendikanipun Sang Hyang Asih Prana. Asmanipun Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Nggih. Ah, kula niku Mansur anak-anak kula. Lucu-lucu. Lucu tur saru. Anak-anak kula niku. Ngono ya, Kek? Nggih. Lah terus liwat medal-dalan sampean niku wis digdaya sampean niku wis sekti Ndara Wisanggeni awe. Ngambah ndir gantara. Teng griya kula riyen kula bedolke telo. Kali kula bedolke rambut. Kersa napa? Jejolke kowe kuwi ora. Kula wis kulino dijedeli kali Bagong. Sing jeneng rambut niku mboten kok priyen. Niku wonten kentrang. Kentrang cilik-cilik. Rupane ireng tur ana oyote niku jenenge kentang rambut. Mengke tenggen kula-kula jebolke niku mboten kek rambut tok nyeliliti. Iya. Ayo kek monggo kula derekaken Ndara Wisanggeni. Marekoten prayatna semurires semurires eko bale om om Kakek Semar kula den iki kok ana wong telu iki apa ngeng nalika Kakek Semar paring dawuh iki atmajamu nggih sing mripate kira niku jenenge Gareng sing wonge dhuwur niku jenenge Petruk sing wonge mripate ombo rajaman niku jenenge Bagong niku anak kula kabeh barep tengah kalih ragil wala dalah tak kira nek reca piye Truk kanane ayane iki gitu. Yo sabar rasa. Rasa loro ati. Ah menungsa padake reca. Saiki aku tak takon karo Kakek Semar jari mau janjar mene ngerti sudarmaku sapa ibuku sapa. Mula Kakek Semar tak aturi paring dawuh. Bah. Sampeyan takon kali kula bapak sampeyan sapa ibu sampeyan sapa niku kula ora ngerti. Lho Kakek Semar aja ngapusi lho. Mau janji ngerti kok saiki ora ngerti. Ning kula ngerti dalane. Dalane piye? Dalane sampean kudu takon karo dewa. Dewa kuwi apa? Sampean ku mbok sok paham mawon. Sing langsung ngerti mawon ngono. Kula ndadak ngedongke niku lagi memeng kula. Dewa niku teng kayangan. Dewa kuwi nang kayangan nggih. Sampean mang munggah teng kayangan. Lek munggah liwat endi kek? Wah, jan. Wah.
sampeyan iku iso ngambah Dirgantara. Ngambah Dirgantara kuwi apa? Ngambah Dirgantara niku adus. Ora. Sabar. Ya sabar asa di nek ora ngladeni wong kaya ngene iki nek ora ati segara wis ora. Kayangane ku dhuwur. Kayangan kuwi dhuwur nggih. Teng mriko sampean mengke bakal ketemu kalih manuk. Manuk sampean iku. Dewa. Dewa mang takoni nek dewa ora ngerti mang antemi mang taboki. Mengke sing tanggung jawab kula. Semareka dan Prayetno. Ah, wis suluk syukur-syukur. Samuriris Eko balik ong Titiyani kondoyani Trisunya purnomo sasi Gilar-gilar aneng tengah latar milang lintang bimo sekti ing yen ngono nek ketemu dewa tak jotosi nek ora iso ngerti meneh ngerti ndi bapak kula ni buku ah pun ngoten mawon njaluk pamit yo kek ngatos-atos nggih Ndara yat langen ning kalang dewanak klar mandang moncar jane sapa? Tak kandhane langsung do ngerti wae ya. Rasa nganggo nglucu-nglucunan. Oh iya, Pak. Weh. Terus tak kandhane terus. Lek langsung paham wae lho. Yo. Kae ana dadak nganggo aleman ora. Apa dina wis mayang nang kene kok dadak aleman. Oh iya. Kandhane Gong. Abagong sing sok angel iki. Oh, bantemi wong loro ngono aleman. Bengi iki anarkis ya, Dan. Sapa to? Bo. Anake jlamprong. Jlamprong kok. Malah domongke. Terus piye, Pak? Terus piye, Pak? Terus apike piye, Pak? Aku malah karo. Aku tak ngetutke neng kayangan. Kowe ngetutke liwat daratan. Wah, ana wong tak jebluke wetenge. Ana wong mabruk ngetutke liwat. Nek ora betah kowe neng negara Ngamarta. Kae bocah kan nek ora tak tutke, ndak ora rampung-rampung. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Iya. Semare koten prayetno semure res. Oh. Juting nom-noman munggah ning kayuwangan gawe geger gawe rame iki sapa iki ana wong sandhane teng glebyar ulun dewa lho kowe dewa iya sapa Bathara Indra lah yen pancen kowe dewa aku tak takon bapakku sapa ibuku sapa lho lah kita kuwi sapa ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa ibumu sapa ulun mboya ngerti kowe ora ngerti ulun mboya ngerti aja tosi kowe
kunjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik uk bilah heng mas tu nomo sidam kita sopo ono nom-noman teko ngamuk punggung neng kayuwangan gawe geger satema poro dewa podo nungsang puyang numbuk bentus aranku Bambang Wisanggeni iki sopo. Lah kok dadi ana wujuding dewa nanging lah kok ora padha karo dewa-dewa liyane. Astamu cacahe papat. Ulun Bathara Guru dewaning para dewa. Bathara Guru dewaning para dewa. Iya. Yen ngono pasang yogya katujuh ngene. Aku takon karo kowe Bathara Guru, bapakku sapa, ibuku sapa? Lah kita kuwi saka ngendi lah kok dadi takon bapakmu sapa, ibu kita sapa? Ulun boyang ngerti. Lah yen ngono ora ana gunane kowe dadi dewaning para dewa. Ingkang asipat paningalmu masis sarta paningalmu ngerti lawan mubamu sing para titah ing atase kowe iki ngerti marang mubamu sing para titah lah kok dadi ora ngerti wong tuaku yen ngono ora pantes kowe dadi dewaning para dewa ora wangun kowe dadi dewaning para jawata ayo aku ora nrimake tantrimane kita ayo gage kowe apa aku sing tekaning pati Bathara Guru. Pak ke apa guntur geni guntur angin teko mboya temomo lawan jeneng kita Wisanggeni kita kuwi apa lan kita kuwi sapa lah kok dadi madal saka pusaka ulun ora sangen gunem tanpa guna ayo suntakan pusakamu iso gawe babak prite Wisanggeni aku meguru karo kowe Bathara Guru. Akan sembah pukulun ya kresna ulun nampa guru kakekku aku ngatur ki sembah ya werku dara ulun nampa won menen apa pukulun dene mlajar-mlajar kresna ulun jaluk senjata pitulung ulun dioyak-oyak swijining nom-noman kang aran Bambang Wisanggeni kang ngrusak kayuwangan tambuh kelawan sudarmane lan ibune nanging ulun boya ngerti kresna yen kita ora paring sabiyantu lan panjenengan ulun yekti kayiwangan bakal lebur tumpur tanpa dadi resna. Kumi kondang kancing langit kelap-kelap aton lirgin sanging risang mawe gandrum iki po sing aran Wisanggeni dasar kepara nyata kowe sapa Nalindrandarawati Prabu Kresna sing guri Werudara mesine kowe weruh Bathara Guru liwat papan kene ora wangun dadi dewaning para dewa ing atase tak takoni bapakku sapa ibuku sapa kok ora ngerti sapa wae sing mepalangi kakawane Wisanggeni rawe-rawe rantas barang malam-malam bakal tak putung lho. Apa kowe wani karo Ratu Ndarawati? Ah sing tak wedeni apamu tiban senjata. Mangke riyen dene. Sabar Ndara, sabar. Nah sampean mentolo kali bocah niki sampean mengke getun. Loh, getun sebabnya apa Semar? Iki mergo kula sing kejibah momong. Lho lah iki sapa? Kok kowe sing ngomong? Mergi kula didhawuhi Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Niki lare kekasih ing Sang Hyang Asih Prana. Kelangenane Sang Hyang Bathara Wenang. Wondene lare niki tesih darah sampeyan. Lho. Getihku piye? Ah. Niki niku anake em. Lho. Em sapa? Lho. Dereng ngertos to sampeyan durung? Putrane apa iya? Nggih.
Sopo Dipol? Putrane. Sopo wisa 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 wisa. Dereku. Anak-anakku tak pengen Banyol kok malah. Satriyane sing do Banyol. Apa iya? Nggih, weh lah dalah. Sopo kek? Niki Kang Wo. Wo sapa? Niki Kang Mase Kang Ibu. Ibuku sapa? Ah, piye le arek genake. Niki kakangne Kang Bapak. Lho, kakangne bapakku nggih. Sampe nek nyeluk Wo. Sing mburi pi? Dudu. Sing mburi nggih Wo. Oh yang ngono ke pundenku dewe nggih, mengke kula genahke sing baku Bathara Guru doyak. Loh, doyak meneh nganti kapok pokoke. Kan sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung ing Raden menapa mboten langkung prayogi menawi Raden Janaka kundur wonten ing Madukara amargi sampun sawetawis wekdal melenggah wonten ing pertapan Cakrawala suwita dhateng ing kengabdipun Begawan Kumbara Resi. Penemban taun ana windanana kula mboten badhi wangsul. Sampun mboten ginanggen kula gesang wonten ing Madyapada krana kula sampun kapedhotan katresnan kaliyan pun Nyai Dresanala. Miwah kula kecal anak kula ingkang kakandhut pun Nyai Dresanala. Mila bebasan pupes bayu kang tapis sampun mboten wonten karekat anggen kula gesang wonten ing alam padang Penemban. Mboten pangling kadidene Iwang Pikulun Sang Hyang Jagat Girinata. Kula ngaturaken sembah Pukulun Kakang Narada sampun ngados ngaten Kakang kula sampun ndodo ing kalepatan Kakang Narada. Kula sampun ndodo ing kalepatan. Kula sampun ngunduh wae ing makarti. Kayuwangan risak krana pengamukipun lari ingkang namipun Wisanggeni. Ya, pripun? Wong niku nek undu-unduane nek tandurane ana undu-unduane ya mesti bakal ana. Nek tandurane becik undu-unduane ya mesti bakal murakapi menika sampun dados salukanipun tiyang gesang wonten ing alam padang. Inggih. Lha sundi? Wisanggeni ngoyak-oyak dateng kula. Lenggah mriki kula ingkang genahke kaliyan Wisanggeni mangke. Arudaya. Wis ya, Ger. Yekti apa kang dadi pamotah kita ulun ing bakal ngudaneni. Ayo Bathara Guru kowe aja ndelik ana ing mburining pukulan Bathara Narada. Pose aku nek urung iso ngapok karo Bathara Guru ora bakal leren niatku. Najan kowe iso nuduhke wong tuaku nek kowe urung tak kapokake kelakuanmu ing kenal sosok kang gerang-gering kautaman. Aku ora nrimakake Bathara Manikmaya. Thank you.
kulo ingkang nyandhet kelawan apa kang dadi niat kita. Wis cukup semene. Tak kira manik moyo wis bisa ngrasakake kaya ngopo. Nggone ngrasakake nalika ngendhak sikur kelawan jeneng kita sarta ngendhak sikur kelawan wong atuwa kita. Wekasan dina samengko kayiwangan Suralaya bubrah merga saka kita lan manik moyo kaya wis kewirangan merga saka kita. Kang mangkono kejaba kita ingkang wis ngukum lawan si Manik Maya ulun pribadi ngang bakal paring paukuman. Ya mung ora ana ing kene nggonku bakal maringi paukuman kelawan si Bathara Guru becik ulun kanthi munggah ning kayiwangan Wisanggeni. Janawa unten dawuh. Kitki atmaja kita, anak kula pundi bukul. Lah ya sing dikandhut karo si Dresanala nalika semana lahir bakal dipateni kalau Bathari Durga ning merga saka pengayomaning Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang lawan. Kakang Semar wekasan atmaja kita bisa ndrebala kaya ngene wujude Janaka, anakku nggih anakku. Anakku Wisanggeni, oh iki bapa wong tuaku Sudarmaku nggih sapa kek Ndara Janaka. Oh bapa Janaka. Iya lah ya gene kowe ora karo ibumu Arjuna wonten dawu ibune dikukup karo Dewa Srani Janaka. Swatara sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Tunggul Malaya. Lah kok dadi kowe ora gelem ladeni karo aku to Kakang Mbok, Kakang Mbok. Kowe nyuwun apa? Nyuwuna. Mengko aku bakal ngudani ning watone kowe gelem ladeni karo aku Kakang Mbok. Aku nyuwun mangapura Kakang. Kowe iku isih enom Dewa Srani. Tur dasare rupamu bagus. Yen to kepengin garwa sapa wae bakal kasembadan ning aja ngrusak kelawan bebrayaning Arjuna. Kowe wani nyenggol garwaku Dresanala, ijole gulumu Dewa Srani. Aku nyuwun pamit Kakang Janaka, aku nyuwun pamit. Kang sampun pun kula rampungi. Bathari Durga kula sikep saka mburi. Kula pepetke galangan rusut. Pun ilang daya kemanten. Ya syukur. Kang garwa kalih Kang putra daturi tindak mriki. Iya, Petruk. Nggih. Napa Petruk daturi lenggah riki? Kang putra? Iya. Ngapa? Wah. Karo wong tuwa niku ora sok ngethak. Lah kowe iki ra ming batur to, batur ning tuwa kula mah ning sampeyan ora sok ngethak. Ya njaluk ngapura. Ha, dadi ngethak niki. Sisan letuwo. Bapa Janaka, njengger Wisanggeni anakku.
Syukur-syukur yen to kabeh wis tinemu. Slamet. Ora ana apa-apa. Dresanala. Ngonten paring adewa. Irang dina kowe ning Tunggul Maloyo. Namung sawetawis. Wis ngopo wae? Mboten napa-napa. Ya syukur. Aja nganti tu mindak sing ora prayoga. Betik. Betik. Ngopo dresono lopo kowe masuk angin. Betik. Pangeran. Wah, gerek kono anak keplandiasmu e, Gong. Sopo sing wangsulan? Bagong. Jaluk kon ngobras cangkemmu. Ora ngono kuwi prong jamprong.